Layangan dia bocil-bocil iki mau nak kene rame saiki yo. Gak enek. Wele, aku tuku layangan tenono. Oh iya, alhamdulillah enek sing nuku rek layangane. Tuku layangane loro. Oh iya, Adrio sik. Emengi regoe piro? Layangane iki sijine 3.000. Cak lek dodor aja larang-larang. Nak kono 2.000, nak kene 3.000. Oh, matane cilik-cilik pinter ngenyang. Gak barokah pencak dodolan kelarangan. Wis nyingkri kono tuku nak bakul liyane, cilik-cilik gapleki. Ya wis, aku tak tuku nak bakul kono wis. Lek aku tuh mas layangane. Layangane iki regane siji 3.000 le. Gak oleh ngenyang ya bangkrut engko aku. Santai lek, gak tak nyang aku tuku siji ae. Lek, aku mek nggawa duit 3.000. Gak apa-apa utang-utang. Gak oleh cilik-cilik utang, ora mulai jebuk duit maneh. Wis lek, aku gak sida tuku. Tak tuku nduk bakul kono murah. Yo wis, nyingkri kono. Coba aku ndelok kon. Ya wis aku tak Layangan oleh pelanggan. Arek cilik gapleki sisan. Tak pengen murah ya kulaan dhewe kono. Wis embuh mumet dastu layangan. Pakane wedhus sik. Mau tuntung neng. Dung. Boleh suket kawe pakane wedhus. Ayo. Ing mangan wedhus ya aku sing mumet. Yen wis war turune ngoro. Ayo. Sing marite malah gegrepe ya. Ayo. Oh alah wedhus. Uripmu cep penake nemen. Kene ngarep sampe gegere remek. Ye ngarep jenenge piye iki? Alhamdulillah oleh akeh. Iko lacun ce. Sak telo nyapa kowe enak kene? Mbak delok iki lha apa lho? Yang golek suket jae pakan wedhus iki lho. Apa wong sedih ku? Dodol layangan ta? Iya, Cak, dodolan layangan. Ono pelanggan loro tapi gak sida tuku. Tapi bayarmu gede ngono lho, Jon. Delon barang sing mumbul bayarane akeh iki. Iya, Cak, delok apa sing mumbul. Iya lek pesawat bayarane akeh, suwe-suwe tambah stres. Awakmu kurang terakat, Jon. Kurang tawadu. Nang para ulama. Ngerti aku. Ya aku wis ngerti kabeh ya wis tak lakoni iku, Cak. Lah terus iku maksudnya piye, Cak? Saiki iku, Jon. Kabeh iku dodolan bervariasi. Awakmu iku kepengin laris apa ora? Walah Mas OTP-an iku nak dukun ngono ta? Yo gak, Jon. Gak oleh ngono iku, Cak, dosa. Iki mun manjuk dongane mutlak. Walah, maksudnya OTP-an iku nak wong pinter ta? Lah, betul. Saya aku nang Gus. Daerah ndi iku, Cak? Lah, biasanya iku wong iku topen nang kebon. Lah emang apa gak dicokoti nyamuk Cak kok nang kebon iku? Sak durunge ngaji. Sak durunge topo sik. Kayak autan. Engko disumpetno obat nyamuk ben diubengi. Wis, ngene ae. Sesuk rono. Jamin kon. Daganganmu laris manis. Ya wis Cak karo pean ae ya. Sing gak iso. Ono perlu nih nang luar kota. Ngerti ya? Wis rono wis pokoke.
Ya wis Cak, muga-muga daganganku jodoh Cak. Wis meneh rono. Ngomong jenengku beres wis. Ya, wis sesuk gak iso ana perlu nih. Ya wis. Wis meneh rono. Aku gak iso suwe-suwe. Ana perlu nih. Ya. Ya wis Cak, balik. Ya wis. Tol pentol. Tol pentol. Gini. Tol pentol. Pentole seses. Loh, men. Kenapa koyo ngene ku? Kok wong DGJ ae. Oh, matane soa. Aku iki nak kene totol pentol. Loh, kamu lah apa nak kene koyo wong bingung ae. Aku dikongkoni buku golek. Iki lho, apa iku godhonge pohong. Dikongkoni buku. Wes, gak usah golek. Kene cangkruan karo aku. Ambek mangan pentol iki lho. Iki pentol rego piro, Min? Iki ya, sak plastik 2.500. Larange, Min, aku menggodok 5.000 tok. Gorong tuku bumbune. Walah, Dut, dadi wong ojo perhitungan po. Sik. Lah apa nang kene iku? Nang tukaran nang sawah kono lho. Sopo cak sing tukaran? Wong aku kate tuku pentol kok tukaran. Sik dah lah Cak. Pen iku lha apa? Nggawa suket sak kresek. Hara. Awakmu iki karo ah. Iki gawe pakane wedhusku iki. Bedegelen gak? Mosok yo golek pakan suket. Mek sak kresek ngono. Ya kurang ta lah, Cak. Anjen stres ben iki. Wedhusku men. Tajak tirakat. Engko wayahe sahur. Hei men. Kok ketak lesu ngono sih awakmu? Iya, Cak. Dagangan sepi. Aku wis munyer-munyer ono rene. Berbagai cara aku dhewe lho. Tetep gak ana sing tuku sepi. Awakmu sing sabar. Lan ringi tirakat to. Sungkem nang sesepuh. Ah, bener iku jare tak telu. Awakmu kudu syukur nak kono, men. Terus ya apa, Cak? Kudu nak omahe ngono ah. Minggu gak seneng nang omah. Nang kebon wonge. Dongane manjur jur ngerti ya. Wis rono. Wih. Temen aja. Ya wis iku ae, Cak. Sapa loro daganganku luaris. Ya wis rono. Medayo. Aku biasa nyeluk Gus. Yo, Cak. WA nae. Sesuk-esuk tak parani. Ojo esuk. Sore-sore ae. Wong iku akeh pasien. Walah, ngono ah. Oke wis. Sore ae tak parani. Ya wis. Aku gopo. Wis gopo-gopo. Kesusu aku. Makannya wedhus. Engko gawe mangan sahure wedhusku. Tak mulai sik. Ya. Nanging grum tak nanging grum. Nanging grum dum. Stres aku. Ya wis, Cak. Dut. Muga-muga jodoh ya. Lek laris, kamu tak jak piknik. Ya ngono, Min. Arang-arang konco iki dijak piknik. Ya wis, ayo mulai. Sik. Entar lu gak duduk udah. Miji. Wah. Pembukaan arek-arek. Tak siap noi. Nanti yo cek waduh menalamate. Mau jarine nak kebon-kebon nanti yo. Deloken lho kita lah kok. Loh, mosok iku Guse. Dadi wali ku suwo rek omahe gak ono. Assalamualaikum Mbah Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten nih, Mbak. Kula badhe enten perlu. Jenengan enten perlu apa le? Enak perlu apa sampe nang kene? Kula wau disanjangi kalih Cak Telo, kengken mriki. Kula mriki badene nyuwun cek dagange kula laris. Walah, Cak Telo. Tapi ono syarat le. Pakai syarat nang kene. Mboten napa-napa, Mbah, napa syarate? Awakmu dodolan apa le? Tak takon sampean. Kula saden layangan, wis teng mriki-mriki mboten enten sing tumbas. Walah le layangan tali le. Gampang le.
Iki syarate. Siji. Kudu akeh sedekone. Sedekah. Ping loro. Kudu murah regane. Nang liyane. Mudune. Laris. Tak jamin. Tak dungani toko kene. Kaping 3. Ono arek cilik. Kek nang lengan. Ojo wedi. Melarat awakmu. Soge tak jamin. Kaping 4. Tak kei tas iki. Ojo disalahgunani yo. Ubeng nang sirahmu. Gawin klambimu. Separuh. Oke? Oh ngoten ta Gus, niku dijamin laris ta. Wis. Tenang. Pasrah nang pangeran. Tak jamin laris saja. Laris manis. Iki tak kei tas ke. Ojo disalahgunani yo. Iki gawin. Nipun kula badhe mansul riyen, Gus. Oh, ancen ngisi kae. Sangoni. Salim pamitan. Ucluk kae. Wes sore rek. Selok tutup iki ya wong iki. Maranane ae. Nandi iki yo nggone. Mau nak serokan tidak kene, tapi nandi. Golekane maneh. Mosok iku wonge. Medeni ngono. Waduh, wedi yang ngene iki. Nggone kok ngene sih? Waduh. Iki kusir. Nggone kok tebelek ngene. Duh. Lho. Assalamualaikum, Bagus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nje. Jenengan enten apa meri? Ngene lho, Mbak. Kula niki sadan pentol, bendinan niku sepi ae. Pengen dodolan niki laris nang kula ku sugih. Dungono Mbak ben laris, ben cepet sugih kula iki. Oh, alah ngono tali. Gampang wis. Tapi aku saran. Nggih, Mbak, mboten napa-napa. Kula lakoni sedanten. Walah, beres. Sing pertama, pentolmu reganono di sore wong dodol kuate. Regane 500 rupiah. Loro. Kena sing wong gak duwe. Ya sing ngamen ta, ya sing ngene ta, ya sing ngono ta, kek ono sedekahno. Kaping 3. Ono sing wong tuku pentol loro, rong plastik ta, piro ta. Gratis ono situ. Amin, laris man. Lan iki terakhir. Ojo klamben. Taburon nang sekeliling-keliling. Mlaku alon-alon. Tabur. Yo. Tak wei. Tak kei pengajian. Oh, ngoten nggih, Mbah. Nggih, mboten napa-napa. Kula nggih pengin sugih iki. Tol pentol. Pentole. Pumpung gawa jimate gose laris iki daganganku. Haha. Wah, ono arek cilik. Wah, jelas payu iki. Apa maneh ono jimate gos iki tak gaene nak kene ae. Mumpung gak ketok. Jelas laris iki. Kerjaane gose. Tol pentol. Dul, lumayan ono pentol. Wetengku luwe. Iya, oh terus Tol pentol. Tol pentol. Lek, aku tuku pentol lek. Regane piro? Entole ya, iki sak plastik 2.5. Larange, Cak. Aku mek nggawa dhuwit 2.000. Ya wis, gak apa-apa. Tak kei rego 500. Cek nang laris. Iki lho, Cak, dhuwite, suwun. Oke, ya wis, Sun. Iku bagi nambah kancamu, kalau tukaran. Ya, Cak, siap.
Wis le, tak dodol rono sik. Ya cak, muga-muga laris. Sep, iko lek arek-arek iku, Sep. Weh, Rene yo, ayo ndang layangan. Jawamput, enak ikon Rene buadok. Weh enak, murah iki pentole, 2084. Sep, kon tuku nang ndi, Sep? Iko lho wonge. Oi, Le, tuku Le. Pak Le, tuku. Ono mana sing tuku? Anjen jimate Gusti Wanjur. Tol pentol. Le, aku tuku le. Murah 500-an le. Matane Le 500. 2000. Kayakmu, aku mau sakno ndelok arek iki. Arange, cak. Yos, cak, aku tak luku loro ae, cak. Oh, ojo. Tuku sitok ae. Sijine kawe tak pangan luwe aku. Kol bakul ditukani akeh kok gak gelem. Lho, Iki, oke, suwun bro. Ha. Hore. Laris manis. Tanah emak rek. Ngopi ambek ngitung koyoku saiki. Waker. Layangan. Layangan nih. Layangan. Lumayan akeh arek. Macak. Yo, layangan. Tenan ta, ana bodi dodol layangan iku lho. Ayo. Ayo. Le, aku tuku layangan le. Tuku piro Le? Regae piraan le? Aja larang-larang kayak wingi lho. Pancet regane 3000 gak oleh mudun. Luarang le, aku mek nggo duit 2000 lho. Nanya 2000 ngenyang cilik. Yo, duit Wih, murah. Ambil musikan le. Ini iki le, bete le. Nyo. Oke. enak ere duitku wis entek gawe tuku pentol. Walah le ngesakne nyang tak kayak siji-siji. Suwon le. Enak ere mek dikei tok. Yo sih rezeki anak soleh. Ya wis aku tak balik. Ya. Padahal le jenenge gak enak layangan, menteni layangan pedot. Layangan. Jan, kan iku lapo pacan kaya wong gedeng. Loh, aku ki dodolan gak gendeng iki jimate kok Gus. Lah terus kon lapo kok ijen nak kene denger-denger. Wis gak usah ngenteni layangan pedot iki lho tak kei. Oh ya, suwun. Ya wis, tak ngalih rono. Oke, suwun ya layangane. Alhamdulillah rek. Oleh koyo akeh lumayan kayak ngopi. Mak, ben gak ada kopi, Mak. Iya. Lagi apa pahit kopi ini? Min, pacamu saiki koyo bayi kawak ngene, kuwi apa sih le? Iya, Mak. Iki penglaris teko Gus iki, Mak. Ngawur repen iki. Aku mau dodolan luaris lho, bukti entek bendole. Has. Negare. Batine tok. Loh. Sik lah. Kok aku bingung. Presa aku mau pentolku lho lah. Kok malah pedangnya. Kurung kayak bayar kopi ya 5-nya. Oleh petangnya. Wah, kalau hati lah ngene iki. Wah, layangan laris tak nyangkrung ngene mae. Wah, demi wis nak kono cuwangkruan rek. Win, pacaan kok ngene iki la opo? Aku iki dodolan. Kon gak ero, iki jimat teko Gus, kayak penglaris. Win, kon saiki dodolan opo? Lho, gak ero ta. Aku saiki dodolan pentol. Kon dodolan pentol pacaan kok ngene sedih sisan. Gak sedih ya opo, aku mau nggo pentol 6. Payu 5. Lah oleh mek pedang 1000. Sopo sih gak sedih ngene iki? Walah min, sabar ae min. Kok iso kok ngono. Lah ya apa maneh? Wong iki syarat teko Gus e. Sik ta lah, kon ngomong Gus-Gus iki Gus endi? Gus e ku biasa toko nak kebon. Aku wingi ero Gus e ku gara-gara dikandani Cak Telo. Lho kok podo aku ya dikandani Cak Telo kon rono. Mangkane pacaanku kok ngene iki. Sik. Coba hitungen koyomu saiki. Nduk piro? Ya sik tak hitunge.
Lah, aku kok bingung. Terus kok menggolayan pitu kok mak 4.000. Lah, terus lenganmu ku regane piro? Tak regane 3.000 tapi dikongkon Guse engke rega murah. Lah iya padha, aku ini dikongkon Guse ya ngono. Tambah malah dikongkon pakai-pakekno. Aduh, berarti ada dibijui iki. Gila men kopi ini men. Eh, Jangan gak ngopi dah. gak mak aku dodolan tambah bangkrut. Oh alale. Kon iku dibijui sapa? Wong dodol kok oleh 4.000. Lah ya apa niki syaratnya kengken Guse? Iya, Jon. Ini bener. Dari mama. Ayo parani ae. Ya wes, ayo diparani. Diamput, kok ini kene dibijui. Aku iku wis koyo gak asing ambek suara iku. Lah ya. Wis wede ide lek ero. Sopo iku? Ayo ais, gua pueh. Harung ngurus iku sopo? Woi, aku apa yang ngomong? Aslinya siapa awakmu iku? Aku gak percaya lah iki Gus men. Ayo jajal dibuka yo. Ayo, ayo dibuka. Soalnya aku iki wis gak asing ambek suarae. Oh, jak telu gendeng iki. Daganganku ambek dagang ini iki gak tambah laris, tambah bangkrut. Oh. Double.